Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Halaman 1199. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man istawa bi rahmaniyatihi ala arsyihi basaral arsu ghaiban bi rahmaniyatihi kama sarat al-awalimu ghaiban fi arsyihi mahattal asa bil athar wa mahautal aghyar bi mukhitatu aflakil anwar. Ya man, duh zat istawa kang nguasai sapa man istaula tegese nguasani sapa man bi rahmaniyatihi kelawan sifat welase man bi rahmatihi tegese kelawan rahmate man ala arsyihi nguasai ing atase arase man. Basara mongko dadi apa al arsyu aras iku tahta hukmihi tetep ing dalem ngisore hukume Allah wa qahrihi lan pameksane Allah. Kastila isultani kaya oleh nguasai sultan raja bijunutihi lawan piro-piro balane bala tentrane sultan nguasani ala ahli baladihi ing atase wong ahli negara ahli baladin. Fasubbiha mongko den serupaaken sapa al maula bendoro yakni Allah diserupakno bisultanin lawan sultan. Barahmatuhu lan rahmati Allah disurupaken bil junudi lawan pira-pira bala tentara. Wa arsuhu lan disurupaken apa arasy Allah disurupaken bi ahli qaryati kelawan penduduk negara. Basara mongko dadi apa al arsyu aras dadi kuwiben samar ai wiben tegesi ilang laisa ora ana iku lahu keduwe aras apa wujudun wujud bi rahmaniyatihi ing dalem keren rahmate Allah ai binisbati tegese kelawan dibangsaaken li rahmatihi maring rahmati Allah kama salat kaya oleh dadi apa al awalimu pira-pira alam
Ai as-samawatu tegese pira-pira langit wal ardu lan pira-pira bumi. Bamalan barang bima kang ing dalem samawat aradun iku waiban sirna. Ai waibatan tegese samar fi arsyihi ing dalem arasy Allah. Ai laisa tegese ora ana iku laha tetep keduwe awalim apa wujudun wujud binisbati kelawan dibangsaaken lahu maring aras. Sumabayana mongko kari-kari mertelaaken sapa musannaf dalika ing mengkono-mengkono dawuh dikaulihi kelawan dawe musannaf mahabba ya Allah ngelebur panjenengan ya Allah al-asaru ing pira-pira afal bayal te afal iku as-samawati wal ardun wa malan barang fihina kang tetep ing dalem samawat ardun ngelebur bil asari kelawan asar bahwa utai asar iku al-arsyu aras. Diana ustune aras iku atharu rahmati labete rahmati Allah. Wal awalimu utawi pira-pira alam bin isbati lawan dibangsaaken lau maring aras iku kala syai'in. Kaya ora ana suwiji-wiji. Dudu apa-apa. Wa mahauta lan lebur sapa panjenengan al aghyar ing aghyar bahwa te aghyar iku al arsu aras bumukhitati aflaqil anwar lawan pira-pira perkara kang nglimputi pira-pira falake kabeh nur ai bil anwari tegese kelawan pira-pira nur asyabiyati kang disupaken bil aflaki kelawan cakra wala al-mukhitati kang nglimputi bil arsy kelawan aras wa utawi aflakil anwar ikutil karahmatu mengkono rahmat bal hasil utawi hasile kesimpulane iku ana rahmatahu satune rahmati Allah taala ai isanuhu tegese sifat bagusnya Allah wa ya ihsan iku alladzi perkara iktando kana terapaken apa ladi wujudal awalin ing wujude kabeh alam kuliha sekabehane awalin bayane min arsyiha saking arase awalin li farsiha maring bumine awalin walau la isanuhu lan ora ana utawi sifat bagusnya Allah iku maujud laha maring awalin sifat bagus bil wujudi kelawan wujud mawujidat mongko ora ditemu apa awalin pamuratu mongko utahe kang dikarapaken dirahmati kelawan rahmat iku rahmatu rahmat kawelasan al-ammatu kang umum kang lumrambai alati kang wasiat kang ngelimputi apa rahmat kula syain ing sekabehane suwiji-wiji yaman ihtajaba fi surat tiqati'izi
Wahai Tuhan yang tegak berkuasa dengan sifat rahmatnya di atas aras, sehingga aras itu lenyap dalam rahmatnya, sebagaimana alam-alam yang lain lenyap dalam arasnya. Engkau yang telah menghapuskan atau melenyapkan alam dengan alam, dan melenyapkan aras dengan kepungan nur yang meliputinya dari sifat rahmatnya. Oh Bapak, ini keterangane mun dhuwur sanget. Rahmati Allah yang bersifat umum niku sing nyebabno dadine kabeh alam, kabeh makhluk, sing nyebabaken dadine bumi lan kabeh isine bumi, kanyebabaken dadine segara lan kabeh isine segara, kanyebabaken dadine langit lan kabeh isine langit, lan kanyebabaken dadine aras dan sekitar sekeliling aras. Niku kabeh niku dadi birahmatillah. Kabeh niku birahmatillah. Sampai malaikat Jibril nate memberi peringatan datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal asya birahmatillah ya Muhammad. Sungguh segala sesuatu itu adalah sebab rahmat Allah ya Muhammad. Segala sesuatu sing ben nanti kula critakno panjang lebar. Sing paling akhir ceritane Jibril, innamal asya birahmatillah. Sampai kanjeng Nabi ya dawuh, sing dadekno wong mlebu swarga ku dudu amale, sing dadekno wong mlebu neraka ku bukan dosane. Kabeh iku adalah biqudratillah. Mulane kula jenengan boten pareng dumeh aja sampai dumeh. Mergo jenenge dumeh niku sebab duweni keistimewaan. Sampai Imam Ghazali nerangaken dumeh ilmune akeh, kadang wong dadi takabur. Dumeh wong amale kathah, wong dadi sombong. Dumeh wong duwite kathah dadi congkak. Dumeh wong pendukunge kathah dadi kibir. Kibir sombong congkak ya padha wae. Dumeh wong murite kathah dadi sombong. Dumeh wong rupane ayu dadi sombong.
dumeh wong keturunane wong apik dadi sombong. Pirang-pirang. Terus dumeh duwene kekuatan fisik dadi sombong. Para bapak, ngene dikandakno terkadang akeh ilmu dadi hijab, akeh amal dadi hijab, akeh bondo dadi hijab, akeh pendukung dadi hijab, akeh santri dadi hijab, rupa ayu, rupa ganteng dadi hijab, kekuatan fisik dadi hijab. Kabane kabeh niku ndadekno kibir, ndadekno sombong. Mergo amal-amale manungsa niku kathah penyakiten. Penyakit-penyakit yang berat niku siji riya. Nomor loro sombong. Nomor telu ujub. Kathah sifat-sifat sing tercela niku kabeh menjadi penghalang tidak diterimanya amal. Ku jenenge penyakit-penyakit. Mulane amal-amal niku para bapak mboten saged dadi penyebab masuk surga. Menjadi penyebab masuk surga itu hanya sekedar lantaran bolak-balik niku kula terangno. Wong loro diperiksa dokter, disuntik dokter, diparingi obat dokter waras. Niku namung sarana perantara. Tapi hakikat kesembuhan adalah dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, samantunuki masalah masuk surga. Iku nggih ngoten. Dadi amal bagus, kaya amal jamaah, amal ngaji, amal sedekah, amal zakat, poso, haji, itu hanya perantara tok. Merupakan sabab adi untuk masuk surga. Tapi hakikat masuk surga adalah bifadlillah wa birahmatihi. Ngene sampai malaikat Jibril dawuh ning kanjeng Nabi, innamal asya birahmatillah ya Muhammad. Terus kanjeng Nabi ngendhawaken la yudkhila ahadan amaluhu al-jannah. Qalu wala anta ya Rasulullah. Qala la wala ana. Illa ayyataghammadani Allah bifadlin wa rahmatin. Nabi mengatakan tidak akan amal seseorang memasukkannya ke surga. Tidak akan. Ya. Sahabat sempat terkejut, kemudian bertanya, kamu juga tidak ya Rasul? Nabi menjawab, tidak, aku pun tidak. Artinya amalku pun tidak bisa memasukkan aku ke surga. Illa ayyataghammadani Allah bifadlin wa rahmatin. Kecuali aku diselimuti Allah dengan anugerah dan rahmatnya. Bisa diambil satu kesimpulan bahwa hakikat masuk ke surga adalah fadl Allah, adalah rahmat Allah. Dalam bahasa lain karunia, anugerah
dari Allah dan rahmat Allah. Semantunuki apapun yang ada, binatang-binatang yang besar, binatang-binatang yang sedang, binatang-binatang yang kecil sampai kuman-kuman ini bisa wujud adalah hanya birahmatillah. Tanpa birahmatillah tidak akan wujud. Begitu pula apapun binatang-binatang di laut, boten saged ngitung Pak nggih. Pelaut sendiri, penyelam sendiri nggak bisa menghitung. Di laut itu ada berupa juta jenis ikan, boten sumarep. Iku semuanya hanya birahmati. Nggih. Niki jenenge disebut kabeh lebur di dalam rahmat Allah. Tembunge hikam niku wonten lebur. Sampai para bapak wujude bumi, wujude langit lebur di dalam aras. Arasnya Allah lebur di dalam rahmat Allah. Niki tembunge teng hikam sing kita waca. Para bapak, kita tingali tengene Al-Quran, terjemah Al-Quran, sing hati-hati nek maca terjemah Al-Quran kalau sudah membahas akidah. Nek wis bahas ayat mustabihat. Wonten surat Toha ayat 5. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Surat Toha. Saman waca terjemahe. Yaitu Tuhan yang Maha Pemurah yang bersemayam di atas aras. Iki tembung bersemayam niku lho. Bersemayam koyok raja lungguh ning kursi. Itu berarti raja bersemayam di atas kursi mahligai. Loh kapane Allah iku lungguh koyok raja ning aras, berarti di bawah aras kan tidak ada Allah. Kan berarti di bumi tidak ada Allah, di laut tidak ada Allah. Padahal Allah itu di mana-mana, tapi tidak bertempat di mana-mana. Bro bapak, aja dibayangno Allah koyok ratu ana awake ngono iku. Aja dibayangno Allah lembut koyok kuman. Ora. Allah iku jisime gak ana, cirine gak ana. Jisim halusnya ndak ada, jisim kasarnya ndak ada. Jisim yang halus itu namanya jismun latif. Kayak jisimnya malaikat itu jismun latif. Jisimnya jin jismun latif. Jisimnya setan jismun latif. Ruh ini juga jismun latif. Itu ana jisimnya. Ini Allah ku gak ana jisimnya. Allah tidak punya jismun kafif. Jismun kafif itu jisim yang kasar. Jisim yang latif itu tidak bisa dibuktikan dengan salah satu panca indera. Dituluk meripat ora ketok, dirungokno kuping ora krungu, diambu irung ora mambu, didilat-ilat gak krasa, digerayah tangan ya ora kenek. Iku jismun latif. Lho bapak, tapi ana jisime. Malaikat raqib atid selama iki nunggoni kula sampeyan. Selama iki nulisi amal bagus kula sampeyan. Sing kiwa nyateti amal elek kula sampeyan. Selama niki mboten ati kita pireng suarane.
Nabi pirang. Nek pirang iku bojo sampeyan nek pirang. Mboten ate pirang. Ora tahu dicium baunya. Ora tahu sentuhan. Niku jenenge jismun latif. Kalau jismun kafif namanya jisim yang kasar. Itu adalah jisim yang bisa dibuktikan salah satu. Betul semua panca indera tapi salah satu. Ya suruh kula niku enten jisim kasar. Kenapa bisa dibuktikan dengan telinga? Gondo, ambu. Niku gak kena dirungokno kuping, ora kena didelok mripat, tapi bisa ditangkap dengan telinga. Napa dengan hidung? Iku jenenge jisim kafif. Para bapak, udara sing kita serap niku ana rasane semu-semu panas, ana rasane kadang-kadang sumuk, kadang-kadang ana rasane dingin. Niku diambu irung mboten kenek, dirungokno kuping ora kenek, didelok mripat gak kenek, tapi kenek dirasakno ambek perasa. Niku jenenge nggih jisim kasar. Allah iku jisim aluse gak ono, jisim kasar gak ono. Bapak nek belajar teologi, belajar akidah, hati-hati nek belajar saka ahli filsafat. Sing hati-hati. Nggih. Bapak Imam Al-Farabi. Nggih, niku termasuk filosof Islami. Ahli filsafat Islami. Mendefinisikan Allah, man huwallah, Allah itu siapa? Allahu jismun latifun la ka jismina. Allah itu jisim yang halus, yang tidak seperti jisim kita. Loh kita itu kita sapa? Nah kita manusia yang dimaksud lah jin itu namanya jismun latif laka jismina. Setan itu jismun latif laka jismina. Malaikat itu jismun latif laka jismina. Nek kaya ngono Allah dipadakno ambek setan. Allah dipadakno ambek jin. Allah dipadakno ambek malaikat. Madak-madakno iku jenenge syirik. Hati-hati belajar filsafat. Selama ini selalu kita dengar filosof yang mengatakan bahwa al-ma'ad tidak akan ada. Al-ma'ad tempat kembali. Surga ku gak ono, besok gak ono surga. Neraka ku gak ono. Juga mengatakan bahwa roh itu bukan ciptaan Allah. Para bapak, niku orang-orang ahli filsafat. Semonoku maca terjemah Al-Qur'an di dalam terjemahan ku sing hati-hati. Nggih, niki kula tulis niku terjemahane Qur'an. Nggih. Ar-Rahmanu 'ala 'arsy istawa, lihat surat Toha ayat 5. Yaitu Tuhan yang Maha Pemurah yang bersemayam di atas aras. Bersemayam ini loh Pak. Bersemayam itu pinarak loh Pak. Bersemayam di atas aras. Ini kan berarti Allah kono arai. Allah ku tanpa jihad, tanpa arah. Kalau di atas aras maka berarti ada arah. Di bawah aras berarti ada arah. Juga membutuhkan tempat. Wong Allah sifati qiyamuhu binafsi. Orang butuhno arah, orang butuhno tempat. Mulane para bapak, mulane kapan kula jenengan bingung nggih. Badhe salat kiblatnya mana, kiblatnya mana. Fa inna ma tuwallu fasama
wajhullah. Kemana saja kamu menghadap, di sanalah zat Allah. Ya. Nah, itu pinuju bingung. Mboten roh kiblat, mboten roh wis madhep searahmu kuno, di sanalah ke arah Allah. Ya. Nah, para bapak, Allah itu gak bertempat. Terus cara Jawa istawa niku manggon. Bersemayam iku terjemahi bertempat sing secara halus. Nek di Indonesia no bertempat, nek secara halus bersemayam. Walau bapak niki artine. Nah ini memang ulama-ulama salaf dan khalaf ini berbeda pendapat. Ulama salaf itu siapa? Ulama salaf itu ulama-ulama yang hidup sebelum tahun 300 Hijrah. Ulama khalaf adalah ulama yang hidup setelah tahun 300 Hijrah. Bapak, kapan Syekh Ibnu Athaillah Sakandari niki kan wafate tahun 656. Iki berarti umar khalaf. Asy-Syaikh Qadir Al-Jilani iki wafate tahun 565. Para bapak niku ulama khalaf. Syekh Hasan Asadili wawau keliru sing 656 ku Syekh Hasan Asadili. Kapan Ibnu Athaillah Sakandari ku tahun 709. Nggih. Iki mengartikan istawa ku istaulah. Istaulah itu menguasai. Mboten bertempat. Mboten istiqanah. Istiqanah itu bertempat. Bapak, nek ulama-ulama kuno, ulama salaf, ulama yang hidup sebelum tahun 300 Hijrah, iku saking ati-atine, saking tata kramane ora wani ngowah-ngowahi maknane Al-Qur'an. Nggih. Mboten wani. Tapi istawa yo manggon. Jadi ulama salaf itu mengatakan istawa yo manggon. Mungkin penerjemah ini yang dimaksud adalah pendapat ulama salaf bersemayam. Tapi enten terus tapi ora kaya manggone makhluk. Ora kaya bersemayamnya raja. Ora kaya bersemayam makhluk. Lah ya apa? Tidak ada yang tahu kecuali Allah. Ngoten. Iki masuk kok gak masuk? Nek gak masuk ojo sok ngomong ning njaba. Nanti ngomong Pak Jamal dan ngene padahal aku gak ngomong ngono, hati-hati. Yadullah fawqa aydihim. Iki nek ulama salaf yo tangane Allah di atas tangan manusia. Mboten wani maknane kekuasaan, mboten wani. Maknane yo tangan. Lah tangan yo mulai ku tangan, tangane Allah ya apa? Juga kaya tangane makhluk. Lah kaya apa? Ora ono sing weruh kejaba mung Allah. Ana teruse. Aja dipek tangan ngono tok. Ya tangan mulai tangane Allah, tapi ora kaya tangane makhluk. Kaya tangane kethek ya ora. Pek tangane walang kadung ya ora. Pek tangane anggang-anggang ya ora. Pek tangane menungso ya ora. Kaya apa? Ora ono sing ngerti kejaba mung Allah.
Ngono ulama-ulama salaf saking hati-hatine. Nek ulama kholaf, ulama sing akhir iku dimaknani majazi, yo saking hati-hatine. Saking hati-hatine wong kuwatir salah paham. Lho ngoten. Kuwatir wong iku madak-madakno Gusti Allah. Mulane kapan yadullah dimaknani kekuasaane Allah. Dadi penak memahami. Nek memahami kados wau angel, angel. Istawa boten kok bertempat tapi menguasai. Enak. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Segala sesuatu itu akan rusak kecuali wajah Allah. Wajahku apa? Ya wajah ngono wae. Tapi gak koyok wajahe makhluk. Lah koyok apa? Ora ono sing ngerti kejaba Allah. Pendapat sapa? Ulama salah. Ulama kholaf diartikan majas yang sesuai dengan dalil akli. Mboten angger nggih. Para bapak, wajahku apa? Wajah iku zat kabeh bakal rusak kejaba zate Allah. Kok niku lho para bapak, setiap kula ndonga nggih. Allahumma a'tik riqabana wa riqabahu minan nar. Allahumma a'tik riqabana wa riqabahu minan nar. Allahumma a'tik, ya Allah merdekakanlah riqabana. Riqab itu gulu. Nggih. Mosok kula sampeyan ku ndonga iso dimerdekakno gulune tok. Gulune tok sing sampe neraka awake ora. Mosok ngoten. Rikop niku gulu, sing dimaksudnya seluruh tubuh. Betul kok gulune tok. Allahumma atik rikobana wa rikobahu minan. Ya Allah, merdekakanlah ya tubuh kita, tubuh hadirin, tubuh istri-istri, tubuh anak-anak cucu dari siksa neraka. Allahumma atik rikobana wa rikobahu. Nah, para bapak niku wau Ar-Rahmanu al-Arsy istawa. Di sing didawaken Syekh Thaila Sakandari dari situ berdasarkan dari kitab suci Al-Qur'an. Yaman istawa bi rahmaniyatihi ala arsy. Iku terangno dhisik. Wonten surat Mukmin ayat 7. Surat Furqan ayat 59. Alladzi khalaqas samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyam. Summa stawa 'alal 'arsyir rahman fas'al bihi khabira. Yang menciptakan langit dan bumi dan apa yang ada antara keduanya dalam 6 hari 6 masa. Kemudian dia bersemayam di atas aras. Dialah yang maha pemurah. Maka tanyakanlah tentang Allah kepada yang lebih mengetahui, yakni Nabi Muhammad tentang dia. Tentang istawa. Berbapak alladzina yahmiluna al-arsha man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma faghfir lilladzina tabu wattaba'u sabilaka
wa qihim adzabal jahim. Surat Mukmin ayat 7. Malaikat-malaikat yang memikul aras dan malaikat yang berada di sekelilingnya bertasbih memuji Tuhannya, dan mereka beriman kepadanya serta memintakan ampun bagi orang-orang yang beriman, seraya mengucapkan, ya Tuhan kami, rahmat dan ilmu Engkau meliputi sesuatu, maka berilah ampunan kepada orang-orang yang bertaubat dan mengikuti jalan Engkau, dan peliharalah mereka dari siksaan neraka yang menyala-nyala. Para bapak, kula critakno dhisik. Aras iku modele kaya apa? Biyen ku nate kula aturaken jenengan, menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, makhluk Allah yang kekal bukan karena kekal sendiri, tapi dikekalkan Allah. Jumlahe ana 7. Seeling mboten? Ana 7. Satu adalah surga, kedua kenikmatan surga, ketiga neraka, yang keempat siksa neraka, yang kelima aras. Aras ini tidak akan rusak, ini kekal. Lain dengan bumi besok hancur, langit itu besok lebur, yang ada tinggal aras. Kemudian ruh manusia, ini semuanya nanti kekal. Yang terakhir yang ketujuh ajubunganab, tulang ekor. Ini menurut pendapatnya Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari. Tapi menurut pendapat Syekh Abdul Mansur Al-Maturidi bukan asbudhanab, tapi al-juz al-asli. Betul kula baleni pengenane kula terangaken panjang lebar. Sakniki kita membahas aras. Para bapak, menurut beberapa mufassir, menurut ahli tafsir, kula gabung antane pendapate Ibnu Abi Hatim, lajeng pendapate Ibnu Abbas, lajeng pendapate Wahab bin Munabbah. Iki ada beberapa pendapat kula gabungaken tentang masalah aras. Lajeng pendapat malih Asy-Sya'labi, lajeng pendapate Ka'ab Al-Ahbar. Iki kula gabungaken dasane mangke gampil di dalam pemahaman. Para bapak, Ibnu Abi Hatim menerangkan bahwa Allah menciptakan aras itu dari nurnya, dari nurullah. Tembung nurullah jangan sampai dipahami koyok cahayane lampu. Bukan. Ojo dipahami koyok cahayane baterai sentolok. Sudah iki apa rek? Wah, iki rak cahayane sentolok. Iku nek cahaya sentolok ku cahaya keluar dari sentolok, keluar dari baterai. Cahaya itu namanya ada jirim, keluar dari jirim. Dari jirim. Allah gak ngono. Nek Allah ku ngetokno nur, ngetokno cahaya, cahaya ada jirim, Allah kudu ono jirime.
Nggak ada jirim keluar dari tanpa jirim. Ora Bapak. Allah ku tanpa jirim. Dadi ora bakal ngetokno jirim. Ning ngene surat Ikhlas lam yalid walam yu, Allah tidak memperanak dan Allah tidak diperanakkan. Dadi mboten ku Allah ngetokno nur pecotot ngoten niku kaya sentolot ngoten. Mboten. Ketunggale min ruhihi iku aja sampai diarteni roh Allah. Allah ku gak butuhno roh. Kalau Bapak nanti kalau ngomong kali ahli filsafat, sarjana filsafat, dia mengatakan bahwa roh itu bagian-bagian atau juz-juz dari Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kok ana juse. Kapan ana juse berarti ada jirimnya. Enggak. Min ruhillah yang dari roh ciptaan Allah. Begitu pula min nurillah. Nurillah itu berarti nur ciptaan Allah. Aja diarani nuri gusaku, gusa metu nuri cahaya pecotot ngoten nggih. Mboten. Jadi dari nur ciptaan Allah. Iki dibuat oleh Allah niki dadi napa jenenge aras. Ibu Nabi Khatam juga begitu mengatakan setelah jadikan aras oleh Allah dari nurnya, aras itu seperti zamrud yang hijau. Warnanya itu seperti zamrud yang menghijau. Aras niku kiwa tengene enten sungai. Kiwa tengene enten sungai. Sungai enten papat sungai ini. Nomor siji sungai dari cahaya, mencorong, ya talak lau. Nomor kali sungai dari api sing menyala-nyala. Nomor telu sungai dari es, dari salju yang putih. Kemudian yang keempat adalah sungai dari air. Teng ayat Quran itu disebutkan di situ banyak malaikat-malaikat yang membaca tasbih. Di malaikat padha maca tasbih gak intinya di sekeliling aras. Maca tasbih subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kalau Bapak aras niku enten cagake. Cagake niku enten papat nggih. Aras niku cagake enten papat. Lho Bapak, cagake aras sing papatku dari mutiara merah. Nggih. Dari mutiara merah. Lho Bapak, cagak-cagak alas iku disangga malaikat jumlahe enten 8. Dadi nek cagak-cagak ku disangga malaikat 8, maka berarti cagak siji malaikat loro, cagak siji malaikat loro, cagak siji malaikat loro. Terus bentuke alas iki kaya gerdin. Kaya gerdin. Gede. Tapi luas. Luasnya sepiro luasnya? Antara cagak satu sama cagak lain kaya ngeten iki. Cagak siji lan cagak liyane. Iku nek diitung perjalanan 80.000 tahun. Aja nek sama nggo kalkulator. Bro Bapak, perjalanan 1 jam kalau pakai kuda yang kencang larinya
Iku 1 jam itu 40 kilo. Kalau sehari semalam kali 24, maka berarti 960 kilometer. 960 kilometer. Iku sehari semalam. Nek sesasi, yo ping 30. Mosok gak iso matematika. Wis mari mbok ping 30 itu berarti sesasi, ping 12 berarti setahun. Nek wis setahun ping 1000. Gampang karek nambahe 0 ping 1000. Nek mari di ping 1000 ping 80. 80 piro iku adohe. Bapak, iku cagak satu sama lain. Begitu pula luasnya ke sana, rono ya ngono padha. Mulane ukurane iku Masya Allah. Bapak, terus aras niku wonten cagake papat, modele kaya amben, warnanya seperti zamarut yang hijau. Kalau Bapak, merupakan kubah dari semua malaikat dan semua alam. Apa kaya kubah? Kaya kubah. Nggih, nek gawe cilik-cilikan ya kaya masjid niki. Masjid iki ana cagake papat. Nggih. Kiwa tengene cagak. Nggih, niku enten sungai. Sungai ini anak sungai dari cahaya, ada sungai dari api, ada sungai dari air, ada sungai dari es yang putih. Bapak-bapak, merupakan kubah, berarti kabeh malaikat itu di bawahnya, di bawah aras. Semua makhluk awalim sing disebut wau tengene kitab. Iki juga di bawahnya, di bawah aras. Kalau Bapak Ibnu Abi Hatim dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tanya Nabi dawuh, Innal arsha kana 'alal ma'. Falamma khalaqallahu samawati ja'alahu fawqa samawati sab'i wa ja'ala sahabatal hirbadil matar bawala dzalik la ghariqat al ardu. Kalau Bapak kanjeng Nabi dawuh kanjeng Nabi, aras yang seperti itu, yang luas dan panjangnya seperti itu, ini agar diciptakan Allah di atas air. Ning dhuwure air. Kemudian di bawah air itu angin. Ngisoriku angin, dhuwureku air, atasnya aras. Kemudian Allah menciptakan langit. Langit sing sapitu niku, langit sapitu. Niku di bawah aras. Di bawah aras. Langit sapitu. Planet-planet itu di bawah. Di bawah langit. Planet matahari, planet bintang, planet rembulan. Ini semuanya di bawah langit. Bapak, di bawah langit diciptakan Allah awan. Awan dan angin diciptakan Allah kanggo nyaring hujan. Bekonan hujan turun dari langit, gedene udan niku sak keledai-keledai. Iki nek gak disaring ngambek awan dengan air, nek ceblok ning bumi mematikan orang. Jadi kalau sudah turun maka ditangkap air, angin dan awan. Ini kemudian menjadi kecil-kecil, disaring Mbak cara Jawane, diayai ngono lho. Jadi ceblok nih sampean karek cilik-cilik.
Ini asli ini gede sak jaran-jaran. Nah, para bapak, lajeng Gusti Allah gawe bumi. Dari keterangan Kanjeng Nabi Muhammad SAW, maka diciptakan bumi adalah setelah diciptakan langit. Alladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam tsumma istawa 'alal arsy. Bapak, Ibnu Abbas ku asmane Abdullah. Abbas iku pamane Kanjeng Nabi. Abbas ku adike Abdullah, ramane Kanjeng Nabi. Duwe anak jenenge Abdullah bin Abbas. Iku ahli tafsir. Bapak mengatakan Allah gawe bumi langit dalam masa 6 hari. 6 hari di sini dalam terjemah Al-Quran 6 masa. Karena memang ada khilaf. 6 hari koyok 6 dinone donya ngono lho. Di sedina 24 jam, nek 6 hari berarti 24 ping 6. Allah ku gawe kun fayakun bisa. Kenapa sampai jangka waktu 6 hari? Apa Allah jelake ketul nalika iku? Mboten, ada hikmah. Ada hikmah mengajari makhluknya apa-apa aja sampai kesusu. At-ta'ajjul minasyaiton wa ta'ani minar rahman. Pelan-pelan itu dari Allah, tergesa-gesa dari setan. Mulane memutuskan apa-apa jangan tergesa-gesa. Nek di pendapat apa-apa dimasak dhisik sampai mateng. Ku peraturan dari Allah. Pelajaran dari Allah. Tata krama dari Allah. Allah ku kapan kersa cukup kun fayakun. Kenapa sampai 6 hari? Ini adalah mengajari kepada manusia melakukan apa-apa jangan tergesa-gesa. Pendapat Ibnu Abbas ini pendapat yang paling muktamad, yang paling bisa untuk gandulan. Nek pendapat Ka'ab al-Ahbar 6 hari itu bukan 6 hari dunia, tapi 6 hari akhirat. 6 hari akhirat itu sepiro? Bapak, 6 hari akhirat itu 1 hari akhirat podo ambek 50.000 tahun. Jadi sehari itu podo ambek 5.000 tahun, 6 hari berarti pinten? Kan berarti 300.000 tahun. Ini pendapat dari Ka'ab al-Ahbar. Tapi yang untuk pedoman pegangan adalah pendapatnya Ibnu Abbas yang mengatakan bahwasanya 6 hari itu 6 hari dunia. Dunia 1 hari 1 malam ini adalah 24 jam, berarti kali 6. Bapak, Ibnu Abbas mengatakan ketika Allah mengendaki membuat bumi, mengendaki membuat bumi di bawah aras tadi enten langit sapitu nggih Pak. Dadi upama aras ku dhuwur iki. Ngisor iku ana langit sapitu. Terus ngisor iku Allah gawe bumi. Ketika Allah mengendaki membuat bumi, niku Allah perintah angin, kabeh angin diperintah Allah.
meniup yang dahsyat, meniup yang sekencang-kencangnya. Mau kula aturaken jenengan, di bawah aras itu adalah air. Di bawah air adalah angin. Angin itu menghembus sekuat-kuatnya sampai terjadi gelombang yang dahsyat. Gelombang yang satu bertatapan dengan gelombang yang lain, ya. Bertatapan dengan gelombang yang lain. Kalau Bapak akhirnya itu sundi timbul buih-buih, ya. Buih-buih zabat, ya. Buih-buih gelombang yang sangat besar, ini tabrakan satu sama lain menimbulkan buih-buih. Terus buih-buih itu mengumpul, besar-besar sak gunung-gunung sing bentuke kaya tobak. Tobak iki kaya baki, kaya baki. Kalau Bapak sawise ngumpul kaya baki niki lajeng karena Allah dipecah-pecah dadi 7. Dipecah-pecah dadi 7. Ayat Al-Anbiya, surat Anbiya ayat 30. Awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy afala yu'minun. Dan apakah orang-orang yang kafir tidak mengetahui bahwasanya langit dan bumi itu keduanya dahulu adalah suatu yang padu. Seminggu napa langit ku biyen yo sitok utuh. Dipecah-pecah Allah dadi 7. Semono apa bumi ku ya ngono. Dari kumpulan zubat, kumpulan buih-buih niki akhirnya mengeras gede-gede sak gunung kaya gunung. Ana sing arane bentuke kaya talam bentuke, nggih. Niki merata. Akhirnya dadi atos dipecah-pecah Allah menjadi 7, nggih. Bumi. Niki nggih di bawah aras, di bawah langit. Bawah langit ngisor iki bumi. Bapak langsung dipecah-pecah di negeri Allah iku dadi 7. Banjur Allah Subhanahu wa taala ndadekaken 7 sap-sapan yang pertama yang di atas iku jenenge adim. Bumi sing pertama ku jenenge adim. Bumi yang kedua jenenge basit. Bumi yang ketiga namanya fakil. Bumi yang keempat namanya batih. Bumi yang kelima namanya khin. Bumi yang keenam namanya masikah. Bumi yang ketujuh namanya faro. Oleh Bapak sing dikandakno rajulun rijlahu fis sama wa hammatu himmati di Suraya. Orang laki-laki yang punya cita-cita yang hebat, cita-cita menuntut ilmu itu adalah seperti kakinya Fisaro. Fisaro ku bumi yang ketujuh, ngisor diri. Wahimmatu himmatihi, cita-citanya di Suraya, di bintang Suraya. Tapi bumi kalau baleni sing pertama jenenge Adim. Nomor loro jenenge Basir kok. Nomor 3 jenenge Sakil.
Nomor 4 jenenge batih. 5 jenenge khim. Nomor 6 jenenge masikah. Nomor 7 jenenge sahro. Para bapak, Imam Sa'labi dawuh, Sa'labi niku ahli tafsir. Dene dawuh, dari bumi yang kedua niku keluar rih, angin. Nggih. Jadi metune angin itu dari bumi yang kedua. Dari bumi kedua. Eling lho Pak, bumi ku di atas air. Bumi kita ini di atas air. Didhawuhna oleh Syekh Hasan Al-Basri, seandainya tidak ada wali badal, bumi itu ambles dalam air. Seandainya tidak ada wali-wali yang jadi patok, jenenge wali Autad. Wali Autad ini bertempat di kutub timur, kutub barat, kutub selatan, kutub utara. Ini no patok-patok sing dane wali Autad. Seandainya tidak ada wali-wali ki, bumi ki ambles para bapak. Engko ning dina kiamat kita ono ambles bumi. Sampeyan cukup menangi dukung mboten. Para bapak, jadi dari bumi yang kedua itu menimbulkan angin. Nek bumi sing pertama kula jenengan sumerep piyambak iki sing manggon ning bumi pertama. Bumi kedua angin. Penduduknya disebut Tomsu. Tomsu. Panganane apa? Panganane daging mereka. Omben-ombene apa? Darah mereka. Jadi namanya Tomsu, penduduk bumi yang kedua di bawah. Iki para bapak saling membunuh. Saling membunuh kaya dinosaurus. Jadi membunuh teman sendiri, dagingnya dimakan, darahnya diminum. Lajeng bumi yang tingkat yang ketiga niku enten penduduknya. Penduduknya itu wajahe kaya wajahe menungso, kaya wajahe anak Adam. Cangkeme kaya cangkeme asu. Para bapak biasa digawe film-film nih. Cangkeme kaya cangkeme asu. Tangane kaya tangane anak Adam. Tangane menungso. Jadi raine kaya raine anak Adam, tapi cangkeme kaya anjing. Tangane kaya tangane menungso, sikile kaya sikile sapi. Sikile. Lajeng terus kupinge kaya kupinge sapi. Ning awake iku bulu tebal seperti bulunya kambing Australia. Kambing Australia itu bulunya kan tebal. Mereka mboten ngangge kelambi. Kelambine nggih bulune niku. Bulu yang tebal. Para bapak, masa nek teng bumi niki masa malam, sana siang. Kapan teng bumi kita niki masanya siang, sana malam. Lajeng saksi nomor 4 penduduknya niki disebut khilham. Khilham. Khilham niki mboten duwe mata. Mboten duwe dramaan. Tapi piyambake gadah suwiwi. Kaya suwiwine manuk. Makhluk ini lho, makhluk Jadi enten niku para bapak penghuninya.
Lane biyen iku Abu Yazid Al-Bustami ketika sembahyang diduduno alam malakut, bumi kedua, ketiga, keempat, kelima sampai bumi yang ketujuh. Bapak, bumi tingkat yang kelima itu juga ada makhluknya. Makhluknya disebut khasin. Khasin. Bentuke kaya dene bentuke keledai. Duwe buntut. Buntut iku panjang. Panjange buntut iku 300 zira. Nggih sampean pingno sak dira iku kira-kira 20 cm ping 300. Buntute panjange semonten. Lajeng wonten bumi tingkat yang kelima ke bawah niki enten ular-ular, tegese ula. Ula iku gedene sak wit kurma nggih. Gedene. Panjang lan ula ku duwe siung, duwe taring. Bumi sing nomor 6 penduduke iku disebut Hafun. Awake rupane hitam. Piyambake gadah jenenge cengkerem. Napa jenenge kuku yang tajam kaya kukune singa, kukune binatang buas. Niki makhluke. Lajeng bumi sing nomor 7 iku sing dinggone iblis laknatullah. Jadi iblis laknatullah ku manggone bumi sing nomor 7. Iku bala tentrane iku setan-setan sing dlurung-dlurung sing durhaka. Bang Bapak sekedar niki kula terangaken nggih. Bahwa makhluk-makhluk sing ning dhuwure langit, makhluk-makhluk di bumi pertama, makhluk di bumi kedua, ketiga, keempat sampai ketujuh, ini semuanya wujud adalah birahmatillah. Wujudnya rahmah yang amat, rahmat kasih sayang Allah secara umum, baik untuk orang yang bagus-bagus maupun untuk orang yang durhaka-durhaka, baik untuk makhluk-makhluk yang taat, untuk makhluk-makhluk yang maksiat. Ini rahmat Allah secara umum. Ini para bapak sing didhawuhaken kalian penyangga aras. Alladzina yahmiluna al-arsya وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْءٍ رَحْمَةً وَعِلْمًا فَاغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ وَقِهِمْ adzabal jahim. Malaikat sing nyangga aras nggih. Para bapak sing nyangga aras dan malaikat yang di sekelilingnya iki padha maca tasbih subhanallah bihamdi rabbihim subhanallah bihamdi kuwabe ku padha njalukno ngapura wong-wong sing padha iman nggih. Njalukno ngapura wong-wong sing padha iman nggih. Ya Allah Gusti, tiyang-tiyang ingkang sami iman dengan sepunten ya Allah. Ben sepunten ya Allah. Ben ngapura Gusti tiyang-tiyang sing purun tobat dhateng panjenengan. Ben ngapura Gusti tiyang-tiyang sing mau mengikuti agama panjenengan,
Jaga mereka ya Allah dari siksa neraka. Dimulai tak mangkat mempedondongan tengkulon jenengan sedaya. Mulane wong sing iman niku wong sing diparingi nggih rahmat anugerah yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Malaikat-malaikat sing nyangga aras kalian sekelilingnya niku padha matur wasi'ta kullasyai'in rahmatan wa ilma. Wasiat niku Bapak sing diwastani lebur. Allah ku nglebur. Para Bapak, makhluk-makhluk awalim alam-alam yang di bawah aras semuanya adalah sirna. Sirna itu ketutupan tidak terlihat karena kebesaran aras. Sirna. Awalim yang di bawah aras termasuk langit sapitu, bumi sapitu bersama makhluk-makhluknya sekali, termasuk air yang di bawah aras, termasuk angin yang di bawah air. Ini semuanya adalah sirna karena kebesaran aras yang diciptakan oleh Allah. Kemudian aras juga sirna karena kebesaran rahmat Allah. Kanggo wong sing wis tekan maqam syahadah, gak ketok kabeh. Bro Bapak, niki sing dikandakno wong sing tekan maqam syahadah. Maqam sudah diberi kurnia Allah bisa memandang Allah. Tapi makhluk-makhluk kabeh ku sirna dari pandangan orang yang musyahadah karena memandang aras. Memandang aras juga sirna karena memandang rahmat Allah. Jadi semuanya adalah sirna, gak ketok ya ketutupan rahmati Allah. Rahmati Allah ketutupan dengan zatnya Allah. Itulah disebut Allahu Az-Zahir. Maka yang tampak jelas hanyalah Allah. Para Bapak niki wis tepat dirungokno. Ya muga-muga Allah maringi paham ngono. Ya minimal kan sak seretan ngono to. Dadi aras kaya kubah ngono. Kaya kubah, tapi ojo padane kubahe masjidmu. Artinya di atas ya, atas malaikat, semua makhluk itu atas. Makanya dulu ya, Kanjeng Nabi ketika Mi'raj Jibril melintasi langit pertama, kedua, ketiga, keempat sampai mustawat, naik lagi sampai di bawah aras. Di bawah aras. Lu aras ini dikuasai oleh Allah. Aras ini dan semua yang ada di bawahnya semuanya adalah tunduk mengikuti hukum Allah, tunduk mengikuti keputusan Allah, dan tunduk mengikuti kehendak Allah. Bila saat menika kita ini bukan apa-apa, kecil, bener cilik tapi sombong. Nah ya sikile cilik, awake cilik, ndase sak lumbung. Kemendul ya. Nah niki aja sampai kita niku nggih lali ambek aja dumeh. Aja dumeh. Mekaten para bapak, mugi-mugi merupakan ilmu sing manfaat. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin inal ibadi Rabbi
barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa hamidna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani rabbina bi barakatihim wa bina husna bi hurmatihim wa amidna fi tariqatihim wa mu'afati minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardidhu ilayya inna hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardidhu ilayya inna hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.